andalan wayangku tambah wasalam keliring wayangku cakat mati jono marapaning nopo pemasian tragik Joking Songgo Bakwono Dike Rajeking Masih Yono Lenconging Kencono Murti Kotakku kayu cendrono Purwaning kondo anyarasaken pagelaran ringgit purwa ingkang sampun linarik ngangge runtuting basa kalbu carita punika kang tembang surasa yen diaga tansaya krasa awit jroning manungsa kalbu caking carita wis tanpa beda pramila pagelaran wekdal dalu menika kena kanggo tuntunan tontonan uga tatanan so arep dodo pitana nyarasaken panegari pundi ingkang kinarya tata
pagelaring caritos dalu mangke meneng den kapan dijuluk kasatriyan Madukara asmane Kodoswati Purwamindra Raja kaping sasra Bakwana Wah ateges Wanda Eko sawiji dosa 10 sabta 7 sasra sewu Bakwana jagat senajan kathah pitaing dewa kasangga ing Pratiwi kapiting samudra laya kaum pelane angkasa kathah ingkang sami anggana laras nanging boten kadya ukiraning kasatriyan Madukara bebasan ngupaya negara 100 lan antuk kalih 1000 jangkep sedasa boten kadya ukiraning kasatriyan Madukara kalebet panjang kunjung pasir pawukir panjang dawa pocapane kunjung luhur kawibawane pasir wedi ukir gunung loh rawa benawi bengawan mertandak para kawula ana kasatriyan Madukara samya ndedhepi bandaran agung ngajengaken pembangunan angler sisiti pasir papan padunungan ing kita tulus kang sarwa pinandur jinawi murah kang sarwa tinuku kang kinarya tondo kelawan bukti menawa kasatriyan Madukara ketingal reja mugi skeng iwen-iwen raja kaya menawi enjing samya pedal wonten ing piwedaling bumi bebek lembu maesa lan sak pinunggalira samyagelan ing Siti Pangonan Siti Pasaginan suruping yang bagas kala wangsul dhateng kandange dhewe-dhewe ugi para narapesma kang wonten papan padusunan sami ngudi piwedaling bumi tetaneman sami pinompong-pompong rinabuk rabuk kacondongaken aliraning tirta pamriya sampun ngantos wonten sipat janma ingkang kekirangan sandang kelawan duka nandur rapa awah jejanjangan nandur gendang awah ketundunan subur makmur ketingal rahaja ujeng oning kasatriyan Madukara pramila boten ngalumaken saking tanah Jawi kewala ingkang sami asok abot blondong pengarang-arang mangayun wonten ing kasatriyan Madukara bebasan ingkang tebih sami manglung ingkang celak sami tuwa ya recek ya tatali yen perlu baloke mugi saking tanah sabrang samya boyong pindah panti sakadang pramila saminta karone boten ginebak karana bondo wolung ayuda nanging ginebak kepoyaning kautaman dene sinten ingkang mengkupanwasa wonten ing kasatriyan Madukara ingkang sampun pinarak wonten sitinggil binata lemek kasebabet pranwedani Ginanda Wijaya Latin Kasuri jejuluk Raden Permade ya Raden Taranggana ya Raden Harjuna dasar panjenenganipun Raden Harjuna penengahing Pandhawa prajurit Sekar Ningrat Sekar Kembang Ningrat Jagat prasasa lanang wong sak jagat pramila sinten ingkang boten ajrih anurutan ira sang
Arjuna lemeh pinarep wonten ing Sitinggil Binanturata linambaran sari-sari kinayapan widodara-widodari lar badak sokiri penggas gandhanira sang Raden Arjuna prasasa sumbelan koso pindha sang Hyang Wisnu ingkang lang-lang jagat kocap kacarita sinten ingkang sampun ngapurancang astanira sila tumpang sukunira warangka praja wonten ing kasatriyan Madukara patih wonten ing kasatriyan Madukara Rakyana Patih Surata ingkang sampun ngrantos dawuh pangganipun Raden Janaka ugi boten kantun sawanipun ingkang putra saking kasatriyan Kulangkawan Raden Abimanyu Raden Angka Wijaya ugi saking Wadyabala para prajurit Hulu Galang ingkang amber bleber ngantos ing Paseban Jawi ingkang ngidul nutuk ancak suci ingkang ngalur nutuk kandang macan den rajeki wesi sak blunggung gedene sinendenan para Wadyabala kaya doyong-doyong sarah monggo ing Jladri Candrani
niwatra katura prasamya mring propamyarsa sadaya yang sukma sun sesmitaning dewa bakwana langgeng jagat dewa bathara jagat wasisaning Bathara katiti priksa ing pisawana aning sitinggil binaturata kasatriyan Madukara ora panggling sawaning adiku Patih Surata Yayi Mara gage matur kang cetha matur kang permana marang jeneng ingsun apa padha kanthi becik sawan para ing ngarsanipun Kakang Yayi Surata Nun kasinggihan dawuh paduka ingkang sampun rumentah dereng ngantos dawuh wonten ing perkara sampun tinampi kinjuping tangan kula kekalih. Duh Gusti, kepareng ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten ing sandhaping paduka jinuwun. Tak tampa kanthi bungahing penggalih sungkem pangabektimu ya. Ora liwat puja kelawan pangestuning ingsun mara gage tanpa momong Surata. Gunawalan pamundi kula tampi asta kula kekalih kapondhong ing pranaja kacencang wonten ing pucahing rikma sayuta saluting kolang kalih mugi manjing wonten ing jiwa panaraga ndadosaken kasantosan kajenjeman ugi karosanipun ingkang rayi Patih Surata sinuwun. Syukur bagi bejo kumayangan junglo tinungsun dewa menawa sowanmu ana ing kasatriyan Madukara winantu raharja kilujeng ati kejawi saking menika sinuwun. Dinten sakmenika panjenengan ngawontenaken ngumpulaken sedaya wadyabala prajurit Madukara menapa sinuwun ingkang badhe panjenengaken kersakaken Arya Sawetara ya ingsun bakal nimbali sawane putraku saka kasatriyan Plongkowati Raden Abimanyu. Coba kepenakno anggonmu pinarak lenggah ya Patih Surata. Nyuwun kasinggihan dawuh mboten kirang sekeca anggen kula marang ngabiyantara wonten ngarsa dalu Gusti. Angka Wijaya Abimanyu apa padha kanthi raharja wilujeng sawan para ning ngarsaning Pundhapa nggih. Abimanyu matur kang cetha Abimanyu. Angka Wijaya Skapjaya tinulis ana wong tapa lali maring putranya kanjarnya pinanggih wingking yana kang
ganjarannya nangge nun kasinggihan dawuh Kanjeng Rama ngaturaken sungkem pangabekti ingkang putra Raden Abimanyu mugi konjuk wonten ing sandhaping pepodo. Iya nggih tak tampa sungkem pangabektimu bali pangestune wong tuwa Tampanana Abimanyu Kurawalan pamundi kula mugi andadosaken jimat kula selaminipun gesang Kanjeng Rama. Iya nggih coba yen kaya mengkono kepenak nganggon para sowan ana ngarsanipun bapa ya nggih nun kasinggihan dawuh Kanjeng Rama bali menyang Patih Surata dina samengko aku ora bakal bakas tata raharjaning praja tata tentreming para kawula lajeng menapa ingkang paduka kersakaken Gusti ini ora tak critani dawa-dawa maneh nanging dina iki kaya-kaya peteng mungging jagatku jugruk pagununganku kaya ninggal jabang bayi ana ing pinggiring waton sebab eling duk rikala semono menawa Kakang Brantasena iku tau nglamar putriku si Pergiwati bakal dijodhokno kelawan Raden Gatotkaca bakal tak sembadani tak yani nanging kok nganti dina iki durung ana teges gawe menyang Madukara kene ing pun ndadekno sumpek mungguing pamikiranku wate inggih dipun rantos kemawon la Gusti kula Nini Ayu Dewi Pergiwati menika menapa sampun purun sampun suwitaning akrama kaliyan Gusti kula Raden Gatotkaca yen ndelok glagate antarane Pergiwati uga Gatotkaca wis cukup mungguing umure uga wis kenal wiwit cilik mula saka iku tak jodhokno karo Gatotkaca ora nganti wurung akeh sidone nanging sing tak kuwatirno kamangka saben dina iku akeh raja akeh ratu sing nglamar putriku ni Dewi Pergiwati balekno ratu siji teko 10 balekno satriya 10 sing teko ratu 100 kamangka sing tak enteni dawuhe Kakang Brantasena dina apa bakal ngarep kemanten menyang Madukara kene umpama sliramu dadi aku Patih yen sliramu dadi aku kaya ngopo piantukmu inggih Gusti menawi perkawis menika ingkang abdi Patih Surata menika boten saged nderek-nderek awit menapa menika ingkang maringi keputusan menika inggih anak kula Ni Dewi Pergiwati ugi Raden Gatotkaca pramila dipun paringi kelonggaran kemawon nyuwun dhateng ngarsane Gusti Kakakarya jagat supados saged kasembadan kaleksanan menapa ingkang dados sedyanipun Gusti kula Arya Janaka. Dereng ngantos rampung pangandikaning Raden Harjuna kalawan Patih Surata kasaru gegere tamtama ing pregolan Jawi. Kanca
kanca ana dayoh ana duta jajal nyako kanca mumpung bendaram isih siniwa kowe peseban ya bebarisan kocap kacarita sinten ingkang manjing dhateng pagelaran yot-yotan puputran tanan pundak pindhasa teta manggih krama kaya bedhaya kabotan gelung duta mijil negara Ngastina reksi danyang druna yana miat saliranya
Dadosaken kageting batin kula awit wonten rawuhipun Kanjeng Rama Penembahan Guru Druna Kanjeng Rama Penembahan Udayana rawuh paduka wonten ing kasatriyan Madukara tanpa paring kabar utawi paring cecala dumateng ingkang putra Arjuna. Duh Rama dadosaken gugup gagap anggen kula nampi rawuh paduka kok menawi saderengipun rawuh utusan cantrik murid badhe kula cawisi pasugatan ingkang mirasa. Duh Rama Penembahan katuran prembagi rawuh paduka menapa sami wilujeng rawuh paduka Rama. Yana sang Begawan kanjarnya dengan wit-wit coba pindang bul monyor-monyor lole matur nuwun dawuh pangandikanipun putra kula Raden Arjuna inggih praptanipun ingkang Rama saking Dempok Pertapan Sukalima sowan wonten ing Madukara winantu Raharja wilujeng kosok wangsulipun napa sami wilujeng anak kula Arjuna angsal pangestu paduka Kanjeng Rama keparing ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk sandhaping pepadha. Apa kula tampi ger anak inung bocah mursid bisa mendem jero mikul dhuwur derajating wong tuwa. Tak apa bali pangestunipun bapa tampanana ger. Kula pundi mugi dadosaken jimat ingkang langkung paripih. Kanjeng Eyang ngaturaken sungkem pangabekti Kanjeng Eyang putuku Abimanyu Angka Wijaya bagus kaya wong tuane jer sanyata pancen gedhi Rejuna tak tampa pangabektine bali pangestune Eyangmu tampanana. Kula pundi mugi dadosaken jimat Eyang kejawi saking menika arawuhipun Kanjeng Rama Penembahan Guru Druna wonten ing kasatriyan Madukara menika menapa wigatinipun dipun utus Kaka Prabu Sinuwun Duryudana menapa wonten wigati piyambak Kanjeng Rama Penembahan. Nggih. Menika ngaten. Praptanipun ingkang Rama Guru Druna menika wonten ing kasatriyan Madukara. Saperlu inggih menika njothokaken kabar ingkang sampun ngaruwara binandung ing karna prasasan brebeking jagat. Pramila nomor setunggal kula menika tilik kayuanan, tilik kesehatan sedaya anak-anak kula wonten ing kasatriyan Madukara. Jer sanyatane panjenengan menika putra murid kula ingkang kula tresnani. Pramila ingkang nomor kalih
pun Rama badhe nyuwun pirsa menapa leres anake Rejuna bakal didhawuhna karo Gatotkaca putraning Brantasena. Leres menapa mboten? Inggih. Leres menapa ingkang dipun aturaken Kanjeng Rama Guru Dina menawi putra kula Nini Dewi Pergiwati badhe kula dhawuhaken kaliyan anak kula keponakan Gatotkaca. Nanging ngantos dinten sakmangke dereng teges gawe kapan pengaraing penganten Kanjeng Rama. Wonten menapa inggih boten apa-apa. Nanging menawi ngandel kalian omongipun ingkang Rama nggih. Kula menapa? Pergiwati kalian Gatotkaca menika tasih wonten hubungan keluarga. Dadi umpami dipun dhawuhaken menika sampun ngapura tamtu bakal antuk siku dendaning dewa. Niku nek percaya kali kula lho nggih. Jer sanyata kula menika kepingin rahayu wilujeng anak-anak kula Pandhawa. Napa malih Rejuna menika putra murid ingkang kula tresnani. Lajeng kersanipun Kanjeng Rama Penembahan wanter dawuh panangandikane anak Angger Duryudana ing negara Ngastina. Kula menika pawakan tatah dipun utus nglamar Mi Dewi Pergiwati. Pramila panjenengan tampi penglamaranipun anak kula Duryudana dipun dhawuhaken kali anak kula Lesmana Mandra Kumara. Bocah nggih bagus. Anake Ratu Berbanda Berbandu sugih donya grana sawahe hektaran donyane amber-amber. Pramila pun kuwatir nek antuk besan wong Ngastina niki napa kepengin dibangun dugi emas inten jemeruk wonten ing Madukara menika. Duh, Rama kula menika sampun janji kalian Kakang Werkudara menawi Pergiwati bakal kula dhawuhaken kaliyan anak kula Gatotkaca. Pramila kula dereng saged paring keputusan dumateng Kanjeng Rama Guru Druna. Pangapunten ingkang kathah Rama Penembahan. Nggih. Cekake dereng ditampi penglamaranipun ingkang Rama Guru Druna. Dereng boten saged mutusi menawi dereng wonten keputusan saking Kakang Brantasena. Pergiwati menika kadhawuhaken kalian Gatotkaca menapa mboten? Dereng ngantos pangandikaning Sang Sri Naranata rampung ingkang manjing wonten pagelaran Raden Antareja.
Ngaturaken sumpah pangabekti kunjuk sandhaping pepodo Kanjeng Paman. Tak tampa sumpah pangabektimu bali pangestunipun paman tanpa ana Antareja. Kula pundi mugi ndadosaken jimat, mugi ndadosaken kasantosan kajenjeman lan kalosanipun ingkang putra Antareja paman. Kejaba saka iku nggih adoh saka negara Ngamarta apa teka Jodipati sliramu sowan ning negara Madukara apa kang dadi wigatine Antareja. Lho Kanjeng Paman, kula menika saking Lumajang Tengah saking kasatriyan Jodipati dipun utus Kanjeng Rama Brantasena diutus Kakang Brantasena. Inggih. Diutus apa sliramu? Menawi dinten samangke kula kapurih nyuwun pirsa dinten menapa pengarake Ponang Kemanten adi kula Gatotkaca Daud kaliyan Nini Dewi Pergiwati Kanjeng Paman. Duh jagat dewa Bathara jagat wasesaning dewa Antareja. Inggih. Iki sing tak anti, iki sing tak enteni. Cetane kapan Kakang Brantasena teges gawe. Nanging aku dina iki musik pikirku sebab ana penglamaran saka negara Ngastina iku Kanjeng Rama Guru Druna is ana ing kasatriyan Madukara kene. Antareja. Inggih Eyang. Aco apa? Lole lole. Aku nglamar dulurmu ya. Nganuta nang sing tuwek. Nganuta karo Eyangmu. Wong tuamu iku muridku. Arjuna ya muridku. Mula kabeh kudu nganut karo apa sing dadi kekarepane Reksi Kumbayana. Nini Dewi Pergiwati supaya dikrama karo anakku yaiku putuku Lesmana Mandrakumara. Mboten Eyang. Mboten wonten wangsul dhateng Jodipati menawi kula dereng nampi keputusan saking Kanjeng Paman Arjuna. Salah iki wis rada kebengen munggah. Gopo kabeh ngomonge. Wis tak delok kok kate jam 1. Buyar jam pira iki meneh?
Wis mbok meh dulure dhewe anjing. Wis sak mlaku-mlakune sak tekan-tekane. Wong ongkose ya wis entek. Duwe ya wis gak ono. Ning wis kare pamitan. Arjuna. Aku ora iso maringi keputusan jajal metu menyang njaba. Mengko bakal tak jarwani tak critani sapa sing bakal bisa gawe karo Pergiwati Rejo. Keputusan Kanjeng Rama Guru Druna banjur ana tekani anakku Gatot kaya Antareja diutus teges gawe kapan pengaraing kemanten. Kados pundi Gusti. Aku wis apal watak lair putra Pandhawa. Yen ana pepet pencolot maneh. Ora malah mundur. Silem kebatinan cukur kramati ndeber kuane. Mula kaya wis ora dawuh maneh. Aku yang tentremna para kawula, tentremna para prajurit. Karo awat-awat aja nganti Antareja kelawan Bolo Ngastina nganti bondo balik kasihan dawuh Gusti. Putraku ngger Abimanyu nun kasinggihan dawuh Kanjeng Rama melu metu menyang jaba katentremaning kasagean Madukara ya ngger nun kasinggihan dawuh kula badhe medal pasilan Kanjeng Rama paripurna dawuh pangandikanipun Sang Srinarana jengkar saking kursi gading pinentang kencana ketinggal brodhok-brodhok kaya ngrancak candrane.
Raden Arjuna ingkang manjing wonten ing sanggar Mangujabrata nyuwun ngarsane Gusti kang akarya jagat amrit pinaringan rahayu wilujeng nanging anyarasaken ingkang wonten jawining pagelaran wong cilik ingkang dereng nate mambet gandaning Sendhawa pating pencolot pating bleber ngetan mulon ngalor ngidul lir ancak tinebah candrane ancak liring walang tinebah watang kaya weteng walang tinebah watang selo blakine candrane selo araning watu blakine semut kaya semut muntap saka nisoring watu bendara nglanting kawula nglanting Gusti ketingal peten dedet alimunan pedhut arerimutan oleh alun-alun kasatriyan Madukara kocap kacarita sinten ingkang medal saking pendhapa kasatriyan Madukara Raden inggih menika Reksi Begawan Durna nimbali Sataraja Kurawa kaya nyak tinebah candrane
Iku mang keputusane kaya apa saka anak Angger Arjuna ditampa apa ora penglamarane anak Angger Duryudana. Wah. Kanjeng Rama. Penglamaranipun anak kula Lesmana Mandra kula ditampa menapa dipun tolak, Man. Terus pundi? Meneng dhisik ya, Dur. Tak cetakne aja saur manuk. Meneng cep. Cek gak ngare aku gopo kabeh ya, Dur. Wah, inggih lho. Kaya ngapa Kakang Gurudrana nek ditampa kapan pengarake Punan Kemanten Jodang Joli Jempono kabeh kudu samapta ing gati dicepakno kabeh Kakang. Adi Juni. Iya Kakang. Penglamaran durung ditampa. Belum. Lah wingi sing ngomong wingi sapa? Pun kuwatir nek Guru Druna menika tiyang lungit, gata ilmu gendam, Asmarandaka Asmarandana. Kaya gending Asmarandana. Lah iya. Kok jarene nek Arjuna iku mesti nganut apa sing dadi ego pertikalane wakne gondel. Nyatane gak ditampa. Lah nek atase omongmu kaya godhong lompong nek lapo dadi panujuman ana negara Ngastina. Timbangane anak Angger Duryudana ngongkon sing tanpa guna yen dilus gak kenek ayep diroyok rasa direbut wani. Apa maneh Kakang Durna diderekno murid saka pertapan ngatas angin jarene muridmu sing digdaya kuwasa. Kaya ngopo? Adi Juni. Durung ditampa sebab Pergiwati iku dijodhokno karo si Gatotkaca. Iki mang ana utusan saka Lumajang Tengah. Perlu golek dina teges gawe kapan pengarahing penganten. Ing kono aku dikon metu menyang njaba. Dikon ngenteni mengko bakal diparingi keputusan karo putraku si Janaka. Sakjane ngono wong Citi durung dadi manten. Jarene iku nek durung ana janur melengku. Durung ana janur kuning, durung ana ikatan. Iku sah umpama nampa penglamaran saka negara Ngastina. Wedi apa? Apa wedi kelangan murid? Karepe Adi Juni
tak petukane Antarja tak kongkone balik Jaya Jirata nen kasinggihan dawuh Kanjeng Paman sliramu sing dadi cucu ing barisan temonono Antarja kongkon balik ayo diroyok rasa ngrebut wani ni Dewi Pergiwati supaya dhaup karo anakku Lesmana Mandra. Antarja wani ngadeg sawu jajar karo Gunwa tak jabel basaku ora wurup yo geger rame kabyu-kabyuan karo wong Astina karepe Kanjeng Tirtanata Jaya Jirata baris segelar sepapan baris arampak karo Wadyabala Kurawa seminike karepe Kanjeng Jaya Jirata wanter dawuh pangandikane Gustiku Kanjeng Wakmu yaiku Prabu Kurupati menawa nglamparni Dewi Pergiwati kula saka iku bali tak boyonge menyang negara Ngastina Dewi Pergiwati supaya dhaup karone Dewi yaiku karo anakku Lesmana Mandramara ora bakal balik yen durung napa keputusan yen dudu Paman Arjuna sing ngongkon aku balik menyang Lumajang Tengah yen kaya ngono cukup mungguing dosamu akeh perkaramu manungkul marang dewamu yen ana pitakonan aku kang gawe patimu Antarja iya ora bakal mundur sejangkah Raden Antarja maju legane ati yen ora kepingin tak gawe tembang tebut botol mbok ning Madukara awas keparep Antarja
Sing ngadati Antaja tak dodhok dadamu.
pilih tandinge ngayudani Antareja paraset ora kena dipapak karo padha gedhe. Sahahe Antareja kopat kapita kaya buntuting ula tapak angin maju maneh legane atiku. Ayo maju aja gal siji maju bareng rampak wong Astina. Yen ora nganti gelem ninggalno kasatiran Madukara ora nganti seprapat jam tak gawe topas tapis kaya babatan gedang Kurawa kabeh. Maju legane yo wis bandane wong ngayuda yen menang keplok tangan banting sikil pindha srata yuda srata pitik yuda tarung genti gumentek gilir gumati. Manung kula marang dewamu yen ana pitakonan aku sing gawe patimu. Maju Swiyankas kecandak sebetno buntul pegat nyawamu Antareja.
Astina sing mentur. Antarja. Iya. Wani ngayuda karo Kurawa. Wani karo Empu. Ora bakal mundur secangkak Raden Antarja. Sing ati-ati ya Antarja. Nandare kene mangrek. Waduh. Kaget ah. Ya iki sing aku gak seneng. Mungsuh putra Ngamarta silem kepek batinane beber keramate cukul kewanene. Aduh gak urung kalah. Aduh man. Apa adur? Sik kula tak ngombe dhisik. Minum banyu. Kopi ndi sik? Sik. Kok ket sore mang gurung tumon aku. Kopi more dotane. Wis buyar sak enak-enake ae. Wis babal sing duwe gawe turu. Wong wayang andhuke kancane iki mang jarene ya wis 11:30 kae munggah sampe gupuk kabeh ngomong. Iki diatur ya apa lakone dawa. Dur nggih, Pan. Bangunge lho cike. Ora bisa ngrangket Antarja, mboten, Man. Waduh, Man. Ngayuda kali Antarja kula saut kaya-kaya kenek. Kajeng kula dogang, kajeng kula antem misrep kene jero lemah niku. Nakalan niku jenenge. Ya gak nakalan, Dur. Wong anjene duwe kulungitan kaya ngono. Wis kondang menawa putra Pandhawa iku yen ketemu pepet ana ing marga ora mundur mlayu. Beber kuwaneni silem kebatenane cukul kramate
Senajan Kurawa semono kae ora bakal bisa menang. Lah nek ngoten kok sampean kengken maju. Mboten enten critane. Kurawa saged ngalahaken anak Pandhawa niku lho. Wis, bakune ngene ae. Ayo ngenteni keputusane anak Angger Janaka. Kaya ngapa mengko sapa sing bakal ditampa? Lho, rupane metu saka kasatriyan Madukara anak Angger Taranggana Harjuna. Kados pundi menapa sampun cetha sinten ingkang badhe dipun tampi penglamaranipun menawi anak kula Lesmana Mandra Kumara ingkang dipun tampi benjang menapa pengarahipun kemanten inggih dinten menapa adi kula Gatotkaca menika ngarak dateng Madukara Kanjeng Paman. Mekaten Paman kula aturi sinten kemawon boten injing boten dalu ingkang dipun tampi penglamaranipun ugi pengarahipun kemanten. Inggih menika satriya ingkang saged beto macan ingkang saged tata jalma menika panyuwunan saking putri kula Nyidewi Pergiwati Gat Antareja ndun kasinggah dawuh Kanjeng Paman wis krungu ya ora usah tak baleni maneh menawa sing bisa nggawa tuntunan
macan putih sing bisa tata jalma kaya lumrahing menungsa iku mengko sing bakal dhaup karo putriku Dewi Pergiwati. Nggih, menawi ten kula nyuwun tambahing pangestu daya-daya wangsul dhateng Praja Ngastina matur marang ngarsan anak Angger Duryudana nggih inggih paman. Tak aturno kok sliramu ora gelem bali matur menyang Kakang Brantasena menawa kemanten putri njaluk bebono tuntunane macan putih sing bisa tata jalma kaya samlumrahing menungsa Antarja. Inggih, nanging menapa kula matur mekaten Kanjeng Rama Brantasena menawa saged nampi Kanjeng Paman, trimo apa ora aku ora bisa ngarani yektine iki penjalukane punang kemanten yaiku jalukane putriku Dewi Pergiwati. Mula yen ora bisa nyembadani ora bakal bisa dhaup karo Pergiwati. Mumpung dinane becik enggal-enggal sawana menyang Lumajang matura menyang ramamu Brantasena Antarja. Inggih, menawi ngaten nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Paman. Iya, tak pangestoni banyu iki kalis ing sandikala Antarja.